pengen nyambel cos urapan tapi emoh ribet bakar-bakar kreweng. Lah ini tak warai carane sing penak cah, swimpel ngono lho, rasane dibakar-bakar krewenge. Lah iki bumbune diulek dhisik nganti lembut. Lah nek wis lembut kaya ngene, terus klapa sing wis bar diparut mau dilebokno ning gone jerone bumbu, dikei uyah, penyedap karonan gula, diaduk-aduk nganti rata. Lah iki rahasiane sing terpenting ben rasane kaya sambel cos dientepno sak cuweke ning dhuwur kompor cah. Terus kompore dikakno, genine muntup-muntup kaya ngene wae. Aja lali disambi diaduk-aduk. Iki lho, aromane bener-bener kaya sambel cos kreweng tenan cah. Gabrat morak-marik. Lah nek wis mateng terus dientas, dimboi urapane godhong kenikir, diulet-ulet nganti rata. Lah ngene iki lho wis siap digawe madyang sing segone paron sego jagung. Wituk tenan iki rasane.